Barbaran selapan bae. Leng jos lho, Teng. Nyai ku iki jos lho. Iku mangko ra jos piye? Ah, kudungan kaya mbokku. Aku nek eling nyai kudungan mah eling mbokku wae, Teng. Kene mbokmu. Mbokku kudungan malah disawati cah cilik-cilik. Pekarane. Nyai kudungan jilbab. Lah, mbokem kudungan ekrak. Oh ya ngono ngekrak. Lho mbokku tunggale wong edan kok. Utang lan, Teng. Piye? Telung tahun bojoku bali tak takoni tak mung cuti ora gelem tak cedhaki tak sawangi wetenge gedhi kok kebangetan hilang kok ngomong. Yakin lho. Sing dadi nganten iki. Iya. Mbak Sri? Iya. Amen tok kowe. Mbak Sri Lahayu iki amen tok aku. Lah kok iso lho? Lho Pak Sudiyo wis setuju. Pak Sudiyo bapake sing dadi mantan setuju. Bapak takon rene bleng, takon-takonno. Lah satuane gak cocok. Lah terus? Mbak Tri kemis paing. Lah kowe? September. Omongan kok ana apa ya kemis paing karo September. September iki bulan. Iki bulan. Ora kok weton. Jare satuan padha nggawa gak cocok. Kok iso iki? Lah iya. Satuan kudune satuan padha nggawa ya, Teng. Iya. Mbak Tri nggo bathok nggo teken. Ngemis iku. Sembrono kok iso. Ya ndakno. Eh? Kok kebangeten. Eh ya, iki urung bar ya, Teng. Urung bakar jek sak lombok. Kok kebangeten uripku. Kangen kono Melayu gara-gara bojoku lunga kalau pekat dirapi tino jane penak Teng lagek metuwe bojo lunga Hongkong. Lah aku jane ngono memang wegah metu. Lho wegah lagu nyindir wong. Kok lagu nyindir wong? Lah ngerti nek bojoku lunga merantau ning luar negeri nek digawe lagu lunga Hongkong. Yo ora masalah demi ekonomi. Bojoku lho bojoku lunga ning Arab Saudi Teng. Dene. Yo padha tak garapno lagu koyo lunga Hongkong ngono kuwi. Iso. Iso malah lagune apik bojoku lunga ning Arab Saudi iku. Lho yo ana lagune. Lagune iku ngene Teng. Iya. Bojoku lunga ning Saudi. Weh. Lungane wae tak dolno sapi. Iya. Tak SMS orang balesi bareng mulai bolongan ekwedi.
ngono kok bareng mulai kok mbok samplok lho nek bareng mulai duwite gedhi ngono nek bareng mulai bolongane gedhi aja ngeres kowe kita aja ngeres prasam bolongan apa bolongan anting-anting lho Teng bojoku mulai ke arah bodo wingi tuku anting-anting ambane iku sakmene dinggo ning kuping ngene iki nek mlaku ngantek ngene layanan kok rasam bolongan apa? Layanan kok tanggaku bar ngombe arak lho ngene lah bener. Oh, ngomong ngombe arak. Kuwi iso alhamdulillah ya, Teng. Iya. Iso sewaning daleme Pak Sadio. Sadio. Jos tenan lho. Lek ngrumati ketoprak, wah jantenan. Gini lagek bar perang emang ditoni mangan jangan bening karo lele. Lele. Lele kene iki jebule jos ora kaya lele nggonku. Gini lele nggonku iki awake sak awak. Heeh. Lele kene jos. Gini lele karek ndas-ndas tok. Ana kok lele karek ndas-ndas tok. Kandhani kok wong aku cuma ngrak turu. Lho lele sak mene-mene lele kene ra umum kok. Ra umum apa nek karek ndas-ndas tok. Nggonku paling sekilo ana 5 iji kene lele mok sekilo mok rong iji dadi sak mene-mene. Ah, mbak ngono ya karek ndas-ndas tok, Teng. Ya mbok pangan. Lah nek ora iku piye wong aku iki mang tangi turu ame mangan lho mosok lele kok karek ndas-ndas tok aku ngono. Ora apa-apa nek kowe. Nang tenan kok, Teng, percaya aku. Gene. Wong sing mangan lele iki mau ora mok cangkeme wong tok. Sapa? Cangkem tas melok mangan lele. Kok ana cangkem tas melok mangan? Lah iku mang awalku iki mang, awal dandanku iki mang. Iya. Tase dikeroyok semut jebule tak tudahno lelene. Oh, berarti lelene mlaku iki mang. Ora diplok tak cangkem tas kok, Teng. Oh, celebon cangkem tas. Ning aku tak senengi piye kene iki apa rumah coprak jan hebat. Yo tenan, tenan percaya aku. Ora kaya nggonku. Lah gini yo. Iku sambele mang. Wah, sambele gini. Wah, yo enak. Jos. Sambele gini, Teng. Alah ra lembut blas. Omong ampo ora lembut niku nek diamuk karo sing masak. Lho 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 sebabe gak lembut iki mangke susu sing arep iki sentek aku. Lho sambele ndi, Den? Walah sambel ora lembut ning rasane terasane jos tak takoni. Piye? Walah sing nyambel mang sapa iku mbah tuwa. Layak nang anggere piyai sepuh nyambel mesti nyambleng. Lah nek ngono dene. Sebabe ana rapale. Mosok nyambel iki yo nganggo rapale. Lho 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 wong wedok kok masak-masak nganti sedep enak mesti ana rapale. Rapale yo ana. Kowe yo ngerti. Nah, aku mah didono ngene lho, Teng, kapan-kapan cowek dibatangno. Cowek dibatangno. Lombok brambang transi dari siji sak sak uyahe. Iya. Ulek-ulek dicekel. Lah terus maca mantra, bismillahirrahmanirrahim. Sedep cemplang ilang sing mangan sapa? Mukmin nek diulek ulek. Aku rapal yo, Teng. Iya dianu ulek. Beda karo bojoku. Lah nek bojomu dene? Jok aku tanggapan terus bar corona. Njaluk HP Android. Lho, sing peri-peri mbuh apa iku? Peri-peri. Walah, BlackBerry ya peri-peri. BlackBerry ya. Ini ambil iku cowek digletakno brambang lombok terasi sing dicekel ora uluk-uluk sik. Sing dicekel apa? Handset. Oh. Nyambel kan dulu kalau musik set layak nan apa nyambelin langsung goyang ngedombret goyang ngedombret orang aku rapal lah sambel rasanya piye ngalor orang itu lho ra masin lho ya mesti masin omong am ya padha kaya mbahe mang le nyambel ateng ya lho nek sedep mantep oh ya alhamdulillah disyukuri Teng buat tenan tamune melintu jo kawan ana iki sing nonton jo semene aki ya lho lan sing nonton kira mau wong loro ne kok. Lho kok loro iki semono akeh mbok etung memang kowe ngerti ora penonton iki mbok perkirakan 1820 orang. Wah sing ngomong sapa lanang wedok mok loro. Eh? Lanang wedok. Ya suwe kok ana apa ya wong nonton. Ana jengki. Ana jengki dene. Ana sitok lho banci nek jero kono. Ngomong brokoti. Ana apa kok banci iku ora banci. Iku jenenge Laura. Lho maksudnya Laura? Lanang ora wedok ora. Lho kan ra cirine apa ora nek lanang karo wedok iku? Kowe yo ngerti cirine. Lho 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 aku kok tenan to ora? Lho kulino jajah desa milangkori aku ngerti. Ciri-cirine piye, Teng? Hah? Ciri-cirine piye? Antarane lanang karo wedok karo jengki. Lah iya nek lanang buntet nek wedok bolong. Kok iso? Iya. Kok iso iku, Teng? Nek lanang merongkol, nek lanang merongkol, nek wedok bolong. Mosok ngono. Lho kandhani. Tenan ta ora? Lho kandhani. Ana apine nek wong wedok ning dinggo mesti bolong ateng. Lah sing ngomong sapa? Lah iku mang kowe ngomong. Lah iya. Bedane wong lanang karo wong wedok nek lanang arep mrongkol nek wedok bolong. Iya. Iki wis mesti nek wong wedok mesti bolong. Maksude bolong kuping iki wae tengen. Heh?
bolong kupinge kiwa tengen, nek wong lanang iku kene tok, nek wong wedok mesti kiwa tengen sebabe duwe anting. Duwe anting-anting. Iku mok sitok. Mok sitok iki anting. Nek loro? Anting-anting. Lah nek separo? Ting. Oh, ora piye kok iso. Lah iya. Sing nonton jaket, Teng. Iya. Yo ngerti. Lho ngerti. Oh, ketoprak ning gene Pak Sadio iki, Teng. Iya. Ketoprak Parang Garuda. Iya. Sopo sing nonton ketoprak nganti rampung, nganti natas dalu natas entuk hadiah. Wih, mulane wong nonton jasmene iki. Kandhan. Entuk hadiah, entuk hadiah. Dorpres, dorpres. Wih. Lagi iki hadiahe apa nek suwengi utuh delok nganti ketoprak Parang Garuda iki rampung entuk hadiah ta. Hadiahe apa? Karipan. Ora percaya kowe nek entuk hadiahe karipan? Hadiahe karipan. Iya karipan. Lah iya. Tak ora hadiah sepeda motor apa kulkas kok. Lah, hadiahe mesti karipan. Kowe ditunggoni mulai entuk sangu. Lah iki sing nonton ra sesuk tangine nganti wawan ijen karipan ijen kelangan gula ijen kelangan beras padha karo iki ketoprak rampok mbah apa enak ketoprak rampok lha piye enak ngopeni wong iku babat tebon lha terus mulai-mulai entuk jagung lha iya toprak diopeni barang dengah disangoni paling-paling tegesan karo kamar mandi abune besinge sak mbah omongan kocok blarak-blarak tekan kamar mandi lha piye iku ya nyatane tapi yo matur niku. Iki dalam rangka apa Mas Ateng? Mantu mantenan ya. Lah yo mantenan, kowe tuturo karo manten. Alah aku nek tutur ku sithik padat singkat jelas. Yo didongak-dongakno sing dadi manten, mbak manten muga-muga ndang meteng ngono ya, Teng. Ngono. Singkat aku nek kaya donga. Aku yo ora ndang meteng. Lah nek kowe dongam piye? Aja pegatan. Penak to? Iya nek aja pegatan iki langgeng selawase kaya. Selawase. Satu untuk selamanya. Mulane wong dadi manten iki angel kudu disoro widekno, diitung dina lan pasarane. Betul. Lah aku ngene nek mbok takoni bali ya kok tenan to ra. Lho purwa dadi kutane to. Sing dadi nyatane. Saiki tak takoni tata carane wong omah-omah dadi manten. Dadi manten. Lagi manten iki golekno dina sing apik. Iki tiba nastali wangke tampa serene nek ndi naga dinane nek ndi. Ora perlu ora entuk dilanggar kok ya. Lah iya carane kene iki paribasane Mbak Tri Rahayu to. Heeh. Iki petune kemis paing. Kemis paing. Kemis ki 8 paing 9 dadine 17. 17. Carane tibane sing lanang petune jemua legi, jemua 6 legi 5 11. 11 karo 17 dadine 18. Lho. Iku nang ndaokno golekno dina 13 narat nek nggone Senin Pahing nek nggone Jemuah Pon lho arep ngono lah. Kok ya ngerti ya, Teng. Lho nek kok sing dipune ketoke. Nyai iku. Iya no. Mulane ketak lho. Aku temen murane keplak, Teng. Mulane kena diku dina iki manggone nek nggone wong wedok, pasaran manggone nek nggone wong lanang. Wong lanang. Lho, kudune ngono kaya nganggo betung kabeh iki nek wong mantenan kudu diitung sing cermat lan teliti. Iya. Bener Teng, bener. Ngene kuwi ndik ben yo anu Teng, apa? Manten anem yo dilinggirno padi-padi. Lho, lah aku ora trimo kok manten aku dilinggirno padi-padi nggo apa kakean biaya. Lho, kakean biaya. Wong manten iku umume dilinggirno padi-padi. Kok iso kondang? Lho aku dadi manten kok sing ngiring lapor nek semene iki. Ya kudune sanak sedulur, ora tangga teparo. Ogak. Lho kowe manten anem diring sapa? Hansip karo pemuda. Lah kok iso? Lho aku manten gropyokan kok. Berarti kowe ora dilinggane padi-padi. Ora. Dilinggane apa? Gerdu pas kampling. Ya wong kowe kecekel gropyokan kok ya. Lah ya tapi rak gratis iso nyatani iso ndanak barang. Ya suwe kok omonganmu kok jenenge wong lanang wong wedok iku nek kadung apa mesti ndek anak kok. Ya ora mesti. Lho, mosok ora? Lho, mosok anggere wong lanang karo wong wedok ndek anak? Duwe anak. Ora ana. Lah saiki ne sepeda? Iya. Sepeda lanang karo sepeda wedok. Ono ya? Iso ndek anak. Yo ora ana duwe anak. Lah iya. Andane kok. Omonganmu kok malah tekan sepeda. Lah iya. Wong sepeda iki benda mati yo ora entuk ta. Mosok to. Mulane nek sabun benda mati iki mesti ora ndek anak. Oh. Andane ana. Apa? Lho ana. Ana piye? Lho nek benda mati yo ana. Benda mati iki ora iso ndek anak lho, Tang. Lho sepeda lah asline yo ndek anak. Masa? Lho, sepeda jeng iki karo sepeda onto. Iya to? Ndek anak. Anake apa? Sepeda mini.
Iku ora anake yo teng, iku gawean dhewe. Lha nyatane yo sepeda mini yo cilik kok. Ya ya wis waras ngalah nek ngono kok omongan kok iso. Ora ngono. Jane kowe kok mbok pikir tenan nemen iku ana apa le? Alah kowe ora mikir iku piye. Kowe ki ngerti apa ora? Aku jane iki ana sebab lan musabab yo ana masalah. Masalahe. Aku pirang-pirang dina iki goleki sing jenenge Rangga. Angga? Angga. Lah Angga kuwi ngene bar kepethuk aku. Loh, masa iya? Iya. Angga? Angga bar kepethuk aku. Tak goleki lho, Teng. Lah iya, lah ana masalah apa karo Angga kok mbok goleki? Wis pokoke aku dina iki ketemu ora dina iki ya kudune ketemu. Lah aku tak lunga sedelok aku tak goleki Angga. Lah iya. Kowe nek kene sik, ning yo aja karo anu emosi ngono. Lah ketemu saiki ora ketemu saiki. Jeng ngene. Lho jengene kanca ya aja nganti tukaran. Wes pokoke mbok. Lho tak dolakane. Wah. Lho kok golek bocah kok iku karo kancane kok karo pecicilane nganti tukaran gak empuh iki. B B. Wah iki ciloko ten. Hei. Wah kok iso digolek iki B. Eh enggak. Kowe aja petok karo TB kowe gak kok digoleki TB masyaallah kanggo jare kanggo ngerti TB apa ora TB heeh mabar kok kene TB bar kok kene bar kok kene bar kok kene iya tenan saiki wong ngene iki goleki kowe goleki aku iya tak golekane TB kan sabar kan ora iso masyaallah aku Gusti iki mati balatokan kok ndek mau mang piye selamat selamat nyawamu gue selamat nyawaku Angga gue hari kecil Angga gue sore saya tak gula ojo orang lagi kok kene orang lagi kok kene gula iku gue lagi kok kene gula iku gue ya Allah Gusti wah ini polisi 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 orang ini buri polisi apa gue orang gam atau mau mencicil ya gam lagi rene gue ya Allah Gusti ya Allah sabar gak arit iki landep gak ayo gak iki lho kowe kok golek suwon B golek alem kok angelem koyo yo yo angel iki kok nganggo aku ping arit gua go nganggur ngono tuku dhewe eh iku mah dadi balekno arit kowe eh kowe kok gak ada arit kowe iki ono apa ya teh ngono tewas piku napasku ape pedhot lha kok kowe nempet cicil kowe mata mendolo ini aku yang balen-balen sing sare teng kowe kamang roh Angga enggak ono takoi masalah pecicilan kene semono uga nek golek TV yo ngilang-ngilang ra gelem balekno wong kene iki ape ngarep to lho kowe dhewe ra digoleki wong yo ra ono goleki apa wong aku yo pengganku nang meteng goleki aku yo nang meteng gak ngono kok ora ngono sok mbene nek yo kowe ngono enggak nek nyile-nyile wektune balekno balekno lho ora kagetan kowe wong aku karo kulino nggo warit itu landep. Lha nek terus bacokan kok apa ora kowe kena pasal. Wong kok jenengmu pikiran niku pikiran yang negatif. Oh, nek nek pikiran negatif ra mripate aja mendulu-mendulu ngono ah. Sing sareh ngono pecicilan. Wong trae angga iki ra mripate mendulu wong ancen trae mondol. Ngono. Wong iki meneng-meneng lae putune Sunan. Lho. Lho kowe ora ngono ta? Sunan. Lho, Angga iki putune Sunan Kalijaga. Bae. Sunan Bonang? Tu. Lho, anu Sunan Giri? Salah. Lah putune Sunan sapa? Sunan Dar bakul wedhus sing mlaku ning ngene iki. Dene apa? Koyo nek aja dibuke tono ngono lho. Wong senengane kok ngono. Rasa wong rasa do pamer. Gak, lho ngaku iku. Lho. Lho ngaku sing elek-elek iku ijeh. Warise wali kok iso menengane. Lah waduh iki aku malah ngono. Lho, kowe ra ngerti. Kowe iki putune wali, warise wali iki. Aku jek warise wali sing meneng ae kok. Wali songo mesti. Lho lha apa kok akeh-akeh?
wali sing terkenal sing sak apa sak tanah Jawa iki sak tanah Jawa lha apa kok kaduan lho wali sapa wali ya bakul pijet wae kowe kok omongan kok iso kowe ku rasa do gegeran barang dene rek iki pamirsa ya jake lenggah kandhane saiki dagelan kakek ngomong rapi diparing lakon hibur dumateng para tamu undangan sedaya betul lho mligine pun ibune ibuke malah njaluk lagu mang lagune napa buke napa campur sanggo wangah kok iso kelinci ucu nggih tampil menika do diaturi permintaane kelinci ucul niki kelinci ucul tayupan apa campur sari campur sari campur sari kelinci ucul ya Mas Angga campur sari kelincine ucul lho dibawani enggak ora usah dong ora usah dibawani campur sari mbok bawani ora apa-apa iki juga live streaming karo syuting di Mas kondang jos gandos rewo-rewo iya dari sone yo dobel ono sing kagungan kersa ya Bawason dari kru besar Ketoprak Parang Garuda ya Bawason sendiri wah jan hebat lumintu tenan muga-muga barokah rumah tanggane barokah segalanya panjang umur ya co wontenipun pamendhatan kelinci ucul tumrape kadang prakedonga napa urgent napa monggo nggih ayo monggo nggih senengane kok tayub iki mbah iki jalwane campur sarinan ayo Mas Eko yo Mas Eko panggilan Bu biasanya ini kelinci ucul ini gue pati itu 50.000 lho Bu itu barengan malah piye ora usah tawa-tawa diaturi iso nglegakno ibuke iki termasuk ngibadah ibaratnya godhong kates wae iso nglegakne weteng yo yo no apa dene kene awake dhewe menungso betul ya masuk langsung Mas Yogo mboten apa-apa mesem-mesem to Bu jenengan niku ya Allah Gusti wah ngono ketok ayu le cowah aja lakek ngono tak sikat kok ono teng sikat apa nih? Sikat apa nih? Lho rondo kebul-kebul iki yuk asik CNC audio Ragate akeh aku desa
Jere sing agungan kreso ora tah pundel to. Heeh. Iki karo ngenteni momongane si Ranggawuni. Ranggawuni. Heeh. Sing penting atur panuwun dumraping pun ingkang ampung ugati sakrunipun tangga teparonipun mbok bilih sekeluarga besar Ketoprak Parang Garuda anggenipun makarya rinten dalu kirang nuju prana nyuwun agunging samudra pangsami nggih. Heeh. Iya. Iki Gus. Nggih. Lulu. Lho tak kira iki koyo prejingane Rabu Bias. Lho kok Rabu Bias niku pripoto, Den? Lah sampean jenenge sapa? Angga. Angga. Jroning langen suka kudu eling lan pas. Betul. Iki lho, Le. Nggih. Tenane aku wis mangerteni sapa sak tenane Ronggo. Bapa Sandi Jiwa iki wis kondo kelawan aku. Yen to tenane Ronggo niki ora ana anake wong pidak penjarahan. Malah kaporo anake wong kuwi duwene derajat lan pangkat duk rikala semono ana ing praja semono. Dadi Bapak Guru Sandi Jiwa wis ngendika. Oh, berarti aku ora kena apa aler to ya. Teng, sapa wae sing beberno sejarahe Ronggo Muni. Nak urung titik kalau mongsone matine sambil bledek. Lah nek wis dibuka ngene kan aku wis bebas. Lah ngene lho. Pripun? Matine Sudarma Kurama Prabu Anusapati ora krana kabundhut dening Gusti Kang Akraja. Malah kaporo dikrenah salah sawijining pawongan. Ora liya mung toh jaya. Oh, aku bisa males sosro wirange wong tuaku lamun aku kacondokan Kiai Gandring. Eh, ngono. Dadi maksud lan tujuanmu tekan kene iki arep nyolong Gandring. Kaya ngono. Ngono. Ya, pas iki dina sing apik iki. Ning aku titip link karo sampean sak. Titip link menapa? Jroning nggonku nyidra kawentenane Kiai Gandring aja nganti pisan-pisan sampean kondok lawan Kadang Kumintar. Si adimu Mintarse. Ya ora apa-apa nek. Tenan lho. Nggih, nggih, Pun. Nek ketemu dhewe sing Masari ta. Ayo monggo, monggo, monggo. Ya kabeh. Ndak ribet-ribet mau mijo mari rasane. Asik kesukuran dulu. Tegal kon kena kopi ya mau itik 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 nganggo
Ngonjol sing pahit kok kene sing legi. Ya ora apa-apa, yen to sampean ora nrimo tak gaweke ya gawe dhewe to, Le. Aku sesuk ape pesen kopi nek anding sendang kono ae, Mak. Iki ana sendang endi? Kono nggone sisin awah. Aku mangan kono kopi. Kene ta. Wah, mak leke sambo. Sing pahit ya, Mbak. Getah wong anje sing dodol ayu aku. Kok ndise to, Le? Ono ngono. Aku ki arep takon karo. Takon apa? Biasane ki wong kiyang ketiga niki kok. Lah terus arep takon. Biasane kuwi ra ya wong papat jeneng. Wong papat kalih sinten nggih ketiga niki kula nek biasane njaga. Eh Rangga Muni. Iya kuwi. Ketak kok takon Rangga Muni. Rangga Muni lagi niku lho, anu ngethoki kebon besok apa. Hah, iya teng iya teng. Ora ana kok Rangga Muni kok ngethoki kebon kuwi lho. Sesuk iku jagunge digodhok bol nek pasar. Ngono. Di pasar endi? Biasa kena pasar kolima apa pasar nek kene temon kene. Aku ora percaya yen to kakare Rangga Muni iki ana nggone. Tandane ra ngaten, mesak uga tau bodoni kowe. Ya, tandane. Jenenge ngendi lho le sampean iki bloko wae karo aku. Ae, nang ra sedhi kole karo Rangga Muni. Teng bingga. Aja ngomong karo adikku si Mintase. Nah aku arep ning gone Singosari nyolong anane Kyai Jandring. Wong wedoke ribet-ribeti lho, ngono aja kasuk kondo. Teng. Dadi kakek Rangga Muni iki lungane gone Singosari. Wah, sing